aku sebagai koncon mesti baik hati tak persilahkan untuk duduk. Silakan Mas Enta duduk dulu. Makasih Mbak Putri. Iya, sama-sama. Rasain. Nah, telepon siapa ya? Putri nelpon. Halo yuk, guys, lu ngapa durung? Durung, aku jek ning omah iki. Sedane lokasine tok ndi? Ya ning kafene tempe ya. Oh alah, tok kafene tempe. Ya wes. Hati-hati, aku meh OTW iki. Iya, kowe ndak OTW dhisik, aku yo iki yo OTW kok. Bye bye. Bukber bareng-bareng capcus. Koncone awake dhewe do ning ndi yo? Kok padha durung teko? Sabar. Iki mau ayo tak telepon ngomongnya isih ning omah ame OTW. Iki lho isih jam piro? Enteni wae. Halo Besti. Eh, Mas Tempe. Abel. Iya. Piye kabare, Bel? Apik, Mas. Lah kowe piye yo? Ya wis ngene iki ae pe. Poso le? Alhamdulillah poso le. Lah iki koncone awake dhewe do ning ndi kok durung tekan? Sabar, ayo mau wis OTW ya Mas, enteni ae. Ayo. Iya. Ayo sik biyen absen nomor 1 kuwi. Iya, iki usahamu ya Mas. Wah, sampean wis sukses ya Mas. Padahal dhisik sekolah bolosan lho. Alhamdulillah, Bel. Wong sukses iki bukan karena bolosan lho, Bel. Nek pancen takdire sugih, iku tetep dadi wong sukses, Bel. Kayak Giyung nih lho contohnya. Setele ini tak delok iki dadi pengusaha iki Giyung iki. Ya ora? Yuk. Neng kene sik yo, aku tak nyiapno makanan kanggo kowe kabeh. Sembari nunggu kanca-kancane awak dhewe teko, oke? Lho kek yo apa iki? Wis to, supres engko tak kei sesuatu neng kene. Yo, ket mau ke meneng wae. Aku meh takon, kowe saiki kerja ning ndi to yo? Nek kapal pesiar, Bel. Oh, ning kapal pesiar. Bagian apa? Bagian masinis. Bagian masinis. Lho kowe saiki kerja apa no? Aku saiki dadi bidan bayi yo, kadang aku yo nyuntik-nyuntiki. Layak men awakmu dadi subur. Ono-ono wae. Eh, koncone awak dhewe kok suwe ning ngene yo? Iya yo, ayo ngomong OTW ket pang lho, kok ora ndang teko-teko yo. Halo guys, maaf ya telat. Kowe lapo ae no kok suwene pol? Biasalah, cewek kan yo make up, aku milih baju bareng iki yo suwi kok. Kayak aku ngene iki lho, ora dandan natural. Yo luwih natural aku le. Lah pokoke wis dadi bencong. Oh iya, Putri kok urung tekan ya? Iya yo, mau tak telepon ngomongnya wis OTW, tapi kok urung tekan-tekan yo. Macet paling. Walah, kafene tempe luas, mewah. Mepet sawah. Iku apa bocah-bocah? Eh, yuk. Kowe wis rabi apa durung, eh, yuk? Aku saiki wis dadi rondo. Hah? Wis dadi rondo? Rabimu nek kapan, yuk? Aku ku rabi mok sesasi tok. Bojoku tak pegat soale jebule wong miskin ra kelar ngragati aku. Ya wis tak pegat. Salahmu biyen nolak aku. Caroke dadi bojoku saiki. Wis mulya. Emang kowe kerja apa? Nek kapal pesiar dadi masinis. Nek ngono saiki dhe balikan piye? Alah, wis gak selera aku kowe saiki. Kowe ora ndang lungguh lah apa? Yo santai Abel, wong lagi tekan kok. Walah, Put, saiki penampilanmu wis beda ya, tambah glowing. Yo yo no yo, wong anggere wulan nae perawatanku lho, entek 1 juta. Hah? 1 juta, Put? Walah, iku mah gajiku sasi, Put. Gaji nem tanggo perawatan. Gio, kue kok meneng ae lho lah apa? Kabarem piye? Apa ora? Aku poso, Put. Kabarem piye? Baik, Put. Walah, pantes nek Gio gioblok. Eh, Put tak kandani. Delok ah, tempe saiki wis sukses nduwe kafe. Ambane kok ngene, padang dhisik nek sekolah bolosan. Gio saiki ya wis sukses kerja ning kapal pesiar. Kowe yo wek sukses iso perawatan sesasi sak juta.
April kerja apa, Bel? Aku tadi bidan, Bel. Saiki yuk. Wis dadi bidan. Alhamdulillah ya awak dhewe sukses kabeh ya. Iya, berarti koncone awak dhewe sukses kabeh. Iya, alhamdulillah. Sampai bengi makanane durung tekan. Bah, iki niat ora si tempe. Ayo mulai, ayo mulai. Hei, pada mau kemana? I'm sorry, aku telat yo. Soalnya aku masak dhewe, cah, yakin niku lho. Wis to, gak usah cemberut. Ayo pada buka bersama yuk. Ini wis tak gawekno iki masakanku dhewe lho, spesial. Enak apa ora, Pe? Lho, dijamin pasti enak dong. Wis to, sampean puas-puasno mangan. Engko nek isih kurang warek, moro dapurku masak dhewe. Tak gratisi, oke? Okay? Siap. Akhirnya kita makan gratis. Ayo. Eh, Pe, tak dongakno, muga-muga kafe nemiki laris manis. Amin. Amin. Terima kasih Put atas doanya. Terima kasih teman-temanku semua yang sudah hadir di acaraku ini ya, buka bersama di kafeku ini. Aku terima kasih banyak pokoknya buat kalian semua. Mm-mm. Akhirnya kene podo kumpul, podo sukses kabeh. Amin. Aku nek Putri sering ngerti nek dalan. Nek Ayu lagi ketemu iki, nek Gio iki kerja nek kapal gitu, ayo. Iya Mas yo. Story-ne nek kapal terus. Wes, sampean ndang enakno mangan sik yo. Aku arep isah-isah. Duh, piye no? Wes di kafe kok malah isah-isah lah. Gak apa-apa to, Put. Soale karyawanku podo mulih mudik. Walah, kok jadi bos kok jos tenan. Patut dicontoh. Semangat. Siap, monggo dimakan. Matur suwun lho ya. Oke. Ayo makan. Akhirnya makan enak. Wow, nikmat. Jos yo. Sip. Tempe ku ancen apik yo wong iki. Apik, apik tenan. Donga sik, guys. Gio. Kok meneng ae. Rada doyo tapi ya. Iki waktunya berbuka. Makan gratis kok malah sedih kowe iku. Aku gak doyan pedes kok, Bu. Iya deh, gurihnya saus semen orang doyan. Empek kabeh. Es, ayo kita makan. Enak ya makanannya ya. Enak banget ya. Assalamualaikum. Salam. Putri, Mbak Ayu, Mbak, Mas Gio. Kue kok moro Rene lah apa? Sapa sih ngundang Ted? Aku tuh undang Gio ya, Put. Gio. Kowe sing ngundang sentet. Ora, Put. Kowe kerja ning endi saiki, Tat? Aku kerja makani pitik, Mbak. Pantesan ya iki mau ket mau ambune apa ngono to, tibake ambumu iki gak enak. Teko-teko malah ambune ra enak. Iki kowe wayah bukber tengah wengi lagi moro rene. Maksudmu ku apa lah, Tat? Terusan ke moro rene lho, numpak apa? Iki terus kancaku, Put. Aduh, Tat. Kowe ku lho, nek gak duwe sepeda motor, ya apa anane, Rene melaku, aja nyusahna uang. Ora apa lho, kakek nyusahna uang ae. Dulu iya, awak lho, gering kabeh ngene iki. Gak duwe daging. Kekurangan vitamin. Kene lho, kakek vitamin D. Apa iku buat vitamin D? Vitamin duit lah. Ngaleh aku. Ngene iki ya, Ken. Sik. Dulu iya, Tet, kene. Awake lho lemu-lemu menandakan kene iku wonge ayem. Iya, nek awak lemu tandane uripe mulya. Betul. Tapi lho, aku kok sakit ya karo kowe, Tet. Mungkin ke moro rene lho aduh-aduh keselen lah. Aku sebagai kancane mesti baik hati, tak persilakan untuk duduk. Silakan Mas Entat duduk dulu. Makasih Mbak Putri. Iya, sama-sama. Rasain mulai anakku aja kumpul karo kene gak level ngerti mending kowe mulai hae. Hei Put, aja ngono sakake. Nek begini aja ngono tapi kayak ngene lho. Wis kok ndang mulai aku lho gak nafsu mangan gara-gara kowe ambune lho kok kandang pitik. Wah kono naro mulai tak siram iki lho. Eh Put, ono apa ya Put? Iki lho, tempe, tolong usir sentet, ngadep kowe. Eh ya Allah, iki sentet. Ono masalah apa ya Put? Ambune gak enak. Walah iya gak enak, gak ngadep. Mas kono lho, udah mulai. Sik to. Goro-goro apa? Goro-goro ambune gak enak tok mau usir. Iki kerjone jeblek makani pitik.
Jadi gak level nek kumpul karo awake dhewe sing wis sukses. Iya sih. Sik. Tapi mesake sendet lo cah yo. Saya adat kerjane mau pono, Dad? Makani pitik, Pe. Makani pitik berarti bayaran mau sitik. Betul. Dad. Lah, koncone kabeh, Dad. Wis sukses-sukses kabeh. Aku lah yo sukses. Kowe ngerti ora kafe iki? Kafe ku, Dad. Kafene tempe kene mangan lo digratisi. Ora kok kowe paling lo jalo makan gratis. Iki mau saya masak aku yo. Iki saya masak aku, Ted. Soalnya kafe ku dhewe. Karyawanku padha mudik. Pangan iki lho, pangan. Pangan. Oh, dene lagi mangan iku, mangan enak yo. Pertama kali lek mangan enak. Makna iku lah banget. Paling biasane mangan sego garing. Ngono ku lho. Dirungokno. Wes to, gak usah dingunokno, Put. Masake, Put. Angger dino mangane pitik kok. Kan krumati pitik. Ted, wes, Ted. Kowe gak usah gawe rusuh acaraku yo. Mending kowe saiki ndang mulai. Mulai. Iki kafeku aja rusuh ya. Ambune lah gak enak ning kene. Mulai. Kowe mulai apa tak sepaduk ning kene. Mulai. Siji, loro, telu. Mulai wis kono mulai. Mulai. Wes. Balik. I'm sorry. Rusak suasana. Kare langsung makan. Iki sudah mangan kabeh mau? Wes no. Alhamdulillah yo. Makasih yo, Pi yo. Goro-goro sengket iki mesti mau. Iya, diundang bareng sama harus ngundang. Sudah sok ngono. Gila iki, goblok. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sentet. Ibune sok botak pangane pisan, Pak. Pangan. Lho, Le. Kenapa, Le? Raim kok ketoke semedi ngene iki? Gak kena apa-apa, Bu. Ora kena apa-apa kok. Wajahe kok ketok murung, ngenapa ta, Le? Kandhean iki kok iso. Loh, kowe kok tumben iki mau? Kok tumben banget moro ning gone kafe. Iki mang lho, Bu. Aku tak bubur kancaku ning kene. Lah iya, Ibu takon kok tumben iki mau moro kafe. Kok jawabam kok bubur. Lah bubur iku ning jowo ra iso, mosok moro gone kafe ne dhewe. Lah kan aku gak ngerti, Le, Bu. Ngelite kok ning kene ya aku yo ning kene. La ilaha illallah. Iya, Bu. Gimang aku kurung, Le, Bu yo. Iki kan kafe ne sampean to. Iya. Lah iki mang diakoni sejenis tempe-tempe iku, Bu. Loh, lah tempe ku karyawan nih. Lah mbok jare mang takoni, iki kafe ku bening ngono jare. Ya wis tak paranane, aku juga ana urusan karo tempe bengi iki. Ayo, Bu. Ayo. Kira-kira kowe kabeh bar butuh arep do maro ndi, ya? Ya balik kerja lah. Kerja? Kerja. Apa mbok jalan-jalan? Tenang, bar butuh ayo dolan maro sarangan saya. Gasok holiday. Siap. Mas tempe. Mami. Aku harap dijak jalan-jalan juga, Mas. Monggo mi siap. Oh, jebule kaya ngene ya, Mas, sampean ya. Dad, kowe lah apa balik rene, Dad? Dimu kan takon balik kowe. Wes gak usah mengalihkan pembicaraanku, Mas Tempe. Ini lho, Mi, ada yang pesen mangan, Mi. Ah, niki digratisi mangan Mas Tempe gratis kowe nak pol. Stop, Mbak. Aku arep ngomong karo Mas Tempe. Sampean-sampean iki enggak usah ikut campur. Sampean ning kene iki wis tak percaya lho Mas Tempe. Iki semuanya wis tak serahno ning sampean, sampai AZ-nya iki kentek kabeh iki kanggo sampean. Sampai duit-duit juga tak serahno karo sampean. Keuangan pun semuanya ning sampean. Tapi kenapa, Mas? Duitnya ning ndi, Mas? Kok mbok entiti kok dadi gak ono blas iki? Walah, ternyata kowe korupsi duit ya, Pe. Nah, iki terusan duit Dek Kondi. Mbak, stop. Aku percaya sampean iki gak takon koyo ngene iki, Mas. Monggo royang sak kancang-kancangmu koyo ngene iki. Mi, aku iso jelasno, Mi. Ngene lho, Mi. Dadi koncoku tak traktir iki leh, iku yo sing bayari aku minggo duitku. Wes ora. Ora usah ana penjelasan. Nyatane iku yo, Mas Tempe, duit ning kasir, keuangan iki sama sekali gak ono lho. Berarti kowe lho nyolong yo. Aku seminggu sekali aku moro rene ngecek keuangan, tapi iki beberapa minggu iki duit gak ono. Duit kok mbok entiti yo, Mas. I'm sorry, Mi. I'm sorry. Bagiku tidak ada I'm sorry lagi. Detik ini, malam ini, Mas, aku mempunyai keputusan, Mas. Nek koyo ngene iki caramu, aku gak seneng, Mas Tempe. Nek iso-iso sampean iki malah tak laporno polisi. Mi, ampun, Mi, ampun. Aku bakal tanggung jawab iki kabeh, Mi. Serius, Mi. Tenan, Mi, tak balikno kabeh duit sampean, Mi. Ora bakal mampu sampean balikno duit iku. Mampu, Mi, tenan, Mi. Oh, wis ora. Berarti kafe iki gak kafe enem. Jare kafe enem, Le.
ngapusi ya kue. Kue kurang ajar kue, berarti kue kalau tekan jadi karyawan, sok-sokan jadi bos. Ah, ibu. Terus menaik mbak. Iki ku anakku mbak. Anami? Iki anakku. Mbok sio-sio kue mangan sakaca-kancamu, anakku malah mbok dupak-dupak, mbok idak-idak. Disiram, aku mau seru kabeh mbak. Sentet. Wajarnya iku kerja jadi pakanan. Bos, gak usah sok apik. Gak usah sok apik. Mulai bengi iki juga, sampean mulai hari-hari ini gak usah nongol-nongol muka-muka ngene iki sene kene. Iki ku muka-muka apa pemborosan. Ngerti ra? Iso mateni kerjaanku, iso nutup warungku. Kafe iki warung kafe ternama. Mi, aku minta maaf Mi. Aku bener-bener minta maaf Mi. Oke Mi, gini aja Mi. Oke, mulai malam ini juga Mi, aku mengundurkan diri Mi, ya. Aku minta maaf, Mas Endet. Maafin aku ya, Mas. Sepuro nisa akeh Mas Endet ya. Aku minta maaf lho, Tet. minta maaf ya. Maafin aku ya, Tet ya. Aku enggak tahu kamu bohong sih. Ngomongnya makani pitik, ya aku ngono. Mas Endet, sepurane ya, Mas. Wis tak lokke mambu, Mas. Wong duwe iku enggak perlu, Mbak. Pamer iki enggak perlu, Mbak. Iya bener. Iki makani pitik. Memang aku duwe ternak pitik dhewe. Dienggo ning rumah makan kene, dienggo ning kafe kene, sing mbok pangan-pangan iki mau wae sapa? Ngapunten nggih, Bu. Nek ngono aku minta maaf tak balik dhisik ya iki urusane sakale. Nek balik. Sebenarnya ya tadi ya, rasain kue pe makan iku. Piye kue iki kok iso ngapusi bareng? Maksudnya tak gomulah ya. Bu. Mulai bengi iki, detik iki juga sampean tak pecat. Nggih. Mboten napa-napa Mi, siap kula. Maaf ya Mas Endet ya. Tapi aku kasih kesempatan dong Mi. Ora ana kesempatan meneh Mas Tempe. Kesempatanku ya wis tak maafno. Tapi lek nek kowe kerja ning kene, wis ora iso-iso iki aku bangkrut Mas. Mi, jujur ya Mi. Aku iki gak duwe ijazah Mi. Aku bingung golek gawean nek di maneh nek aku gak kerja ning kene Mi. Pikir dhewe. Mi. Aku njipuki duwe mami. Iku ana tujuanku Mi, tak mbayar angsuran montorku. Aku nek gak mbayar angsuran montor, bal montorku bakal disita Mi. Nek aku ganti motor, aku otomatis gak iso kerja ning kene Mi. Wes, balik. Wes mulai. Mi, tolong Mi. Mulai wes ora. Kei satu kesempatan. Ora ana kesempatan. Mi, aku njaluk tolong Mi. Aku gak duwe sapa-sapa Mi. Stop. Mi, aku duwe angsuran lho Mi. Mas Endet tolong aku, Mas. Mas Endet. Mas. Piye le? Mbok sepuro le? Wong ini kibu, kalau sate sepuro. Ya sembar doa Dad, aku di angsuran motor, Dad. Tenang nih, Dad. 1 juta per bulan, no, Dad. Yo, pikir dewe toh, Mas. Kue lo sedikit percaya karo ibuku, malah kayak koyok ngono. Aku kayak kesempatan sepisan, Mi. Aku bakal berubah, sumpah. Iki udan lo, Mi. Memang udan. Iki gerimis. Tak bertahan, no. Wes sampe tak kon balik, kira udanan. Aku mulai iki wis ora gelem, ya. Nyawang raimu koyok ngene kira. Aku semua. Mi, aku janji, Mi. Aku nek baleni kesalahan koyo ngene Mi. Aku berani disamber bledek. Ya Allah. Piye le iki le? Mas, iki terus piye iki le? Aduh, piye le? Iki piye iki? Mas Tempe.